Alhamdulillah diingi lah kok oleh bantuan teko hamba Allah sing dititipne teko Pak RT. Tibake Pak RT iki wonge amanah ya. Selain niku Pak RT ki yo wonge ganteng. Aku jan gemes karo kumise kae lho. Ya Allah. Lah kok akeh to duwike? Merga Gusti Allah ki ora turu. Yo ngene iki lho rezeki iki. Sangkane teko ndi ae. Ono ae dalane. Tre Gusti Allah ki ngekeki rezeki iki gak enek sing ngerti. Duit sakmene kae apa enake aku buka usaha neh ya. Tapi arepe usaha apa? Oh, iki mesti Pak RT duwe solusi iki. Apa enake tak temoni ae ya Pak RT ya. Iyalah, tak temonane. Karo manfaatnya duit iki. Ya, Dalem, Dok. Lah peneng ndi awakmu? arep budal latihan hari to. Sik isu iki biasa lo sore. Pas pre sekolah isu ngangkel Ya ora wis buka to ya. Sik isu gurumu ki umbah-umbah. Oh alah ya. Ki ngono ku apa ya adus? Ya sudah dong. Ya ngono, jenenge wangi kok ambune apa? Ya ora to ya. Ya wis lek ngono engko aku terima budal latihan. Aja repot, Dok. Lah terus, Iki tak sangoni udah lo dhewe ae. Lek ngono, saiki turu dhisik kono ae. ya. Aku kok iso buangin HP to? Tapi ki karo masku gak oleh. Alasane kalau aku duwe HP bakalan aneh. Kayak piye Mas Pipi? Sedih banget karo dia. Apa aku tak nabung dhewe ya? Gitu ku HP. Pas duit masku ngono tak sisihne. Pindone aku ki yo mesakne nih masku jane. Wonge jelase yo nabung dhewe. Ki bapak ki ra tau balik. Ra tau ngirimi duit. Akhirnya sing golek duit ya mek masku. Nggawe tuku kebutuhan dinane. Wes ngene ae. Mulai saiki aku nabung nggawe ngurangi beban masku. Muga ae kekumpul duite.
piye nih? Kok sesung ora jelas ya? Aku kayak apa toh? Lah ngono dhewe kok prengut. Maaf ya mas, kalau dia ingin nesu-nesu. Weh. Arek wedok semudah itu njaluk sepuro iki. Ya aku gak oleh toh mas. Ya oleh-oleh ae tapi ya sing umume lho. Aku gak perlu umum mak. Enek apa? Oh ini apa mas? Kok uyu-uyu? Ini apa? Tamu iya. Ojo njaluk ya meneh. Selain aku masih gak mulai awakmu gak duwe HP. Iki bahaya bagi awakmu. Bindone masih yo ora duwe duit. HP gituku. Ya mas, aku yo usah njaluk HP neng kok. Aku yo nyadari lah temen ki pakai kebutuhane. Yo ngono. Tolong ngerteno masih ya, Nduk. Semenjak Pak lunga, masih sing golek duit dhewe. Pondel-pondel rasane. Ya mas, urane ya. Oh iya, Nduk. Tak delok-delok kok. Awakmu kok suwe tau latihan nari tenan to? Iya mas, pray suwi. Tapi iki kok jarene ki dimulaine latihane. Lah awakmu jare sapa? Kancaku ki ndek iki moro rene ngomong nih. Latihan-latihanne. Jarene gurune wis ra repot ngono. Oh ngono ceritane. Ya wis ku budhalo, eman-eman suwe tau latihan ku malah lali gerakane. Iya mas. Ngono ki yo butuh sangu. Ya iya toh. Sangu Soalnya. Makasih ya mas. Eling-eling. Tapi kingko lek umpama mlaku nyebrang aja syukur jerundul. Nggih. Akeh saiki kejadian nang tabrak wong. Nggih mas. Aku gak kepengin nyapa-nyapa. Perhatiannya kelintang. Tapi piye? Lah kowe adik wah apa piye-piye kok. Makasih banyak ya. Aja lali engko budal adus mesane kancane. Mari ini ratus mampu kok tujuh tebrakno. Iya. Oh iya mas, kok tumben sama niki mau orang gawe? Apa prai? Masih sengaja mrei iki mondok. Nganu wedhuse wae imunisasi. Ya sekolah budal sing hati-hati ya. Nggih. Masih tak makani wedhus sik. Ya. Allah ya. Satu sen dulu. Jenenge arek telepone ket diingi lho. Kok ya ora ngangkat-ngangkat. Kayak ya ora kenek-kenek pisan ditelepon. Kayak sakjane tanda ngopo lho. Wong biasa iki lho jebas-jebus teko kene. Kok dengaran iki mau ora ketok belas. Ojo-ojo bocahe gering di nek omah. Jajal tak parnane nek omahe lah. Jan aku ki kepikiran karo omongane anakku ndek ini lho. Jan marakne mumet. Ini kan yo pusing das lu. Assalamualaikum. Pak. Pak Legimen. Waalaikumsalam, Mak. Pak Legimen, Mak. Sanes Pak Legimen. Oh, nggih, Pak. Monggo. Pripun, Mak? Kok tumben mriki? Ngeten lho, Pak.
kula mriki enten perlu. Rempelu, Mak. Kok rempelu to, Pak? Perlu. Oh, nggih. Ngeten lho, Pak. Dek wingi kan kula jenengan sukani bantuan. Nah, niku wujude yatra. Nah, kula badhe damel usaha. Usaha napa nggih, Mak? Nggih niku lho, Pak. Kula bingung. Makanya niku kula dugi mriki ajeng tanglet solusi dhateng panjenengan. Oh, ngoten, Mak. Napa sadean pecel mawon? Waduh, lek sadean pecel kula nganu lho, Pak. Bangkrut lho ndek winginane. Lah napa nate bangkrut, Mak? Lah nggih lho, Pak. Mosok niku lho para pelanggan niku lho, Pak, namung utang mawon. Napa nggih, Mak? Cobi kula takutaken teng rencang-rencang menawi saged purun solusi. Lah nggih lho, Pak. Pokoke sing boten sadean ngoten lho, Pak. Oh, nggih, Mak. Mangke kula sukani kabar lek pun wonten solusi. Misalkan lek pun enten solusi, kula tak tanggrani jenengan. Oh, nggih pun nek ngoten, Pak. Kula rantos nggih kabar dugi jenengan. Nggih, Mak. Monggo, Pak. Nggih, monggo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa meh rusi wong ngegem jaran ki mong. Udah siap? Garek udah latihan nari iki. Suwe ra tau udah latihan nari iso ning awak kaku kabeh to. Sangu wis aman. Kabeh wis aman. Budal. Mas Kuno ngendi yo? Kandang paling. Mas. Mas. Pamit budal aku. Ya, ya. Hati-hati. Budal dhisik ya. Udah, Mas, toh? Wes ki lho, tak Sip, bobo. jos. Budal aku, Mas. Ya, hati-hati. Lah, kok ora enek wong blas? Jarine saiki latihane. Jojo dihapusi aku. Jangan anak suarane tendang. Tapi kok sepi ya? Biasa tak ono. Sopo jane sing nendang.
Beh, kok ketemu anak ogro iki neh? Dikari jahat. Mas Kirun dikon ngendangi arek latihan yang kene lho, Dek. Sing ngongkon sapa? Bisa. Kok panggah ketemu awakmu ae to? Bosen ya aku. Jangan to, Dek. Ngomongi bakal ya dhewe iki jodoh. Intine ketemu terus. Wagah men lho. Jajali ngono kuwi iso tenan apa ora? Palingan jebolne kendang. Kira jangan ngendang, Dek. Jajal iso apa ora nendang gandrung ngono kuwi? So. Ya, aku nanti nendang ya. Siap, Dek. Bisa. Kok nyapo jalanan buta? Enggak. Aku lupa ya. Ayo. Lupa. Iki badan kesel aku nggak terus mau. Pulang pulang lagi kesel aku. Maaf loh, Dek. Enggak terus. Jangan Iya lupa. Ya lah, kok pada teka ini mau. Nggih, Bu. Malah Bu kiron kongkon apa jenenge nabri gandrung malah kan ditabui jalanan buta lho, Bu. Ya wes saya ya, kemana kan sih saya? Ya, beres dulu. Sini. Beres. Oke, sebelum latihan kita pemanasan dulu ya. Oke. Yuk, kepala dulu. Tuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaki tangan ya, ke atas yuk. Jinjit segini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kanan. Kanan. Hitung. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. Lagi mendak nih. Up. Ya, mendak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. Lagi mulai nari gandrung. Oke, samperin sepakat semua. Ya, Bu. Oke.
Kita nari gandrung jejer jangan jauh ya. Terus tendangi ya. Salam. Yuk. Gimana? Coba sendiri lagi, sendiri. Sekarang bisa lihat kalian berdua. Ayo kalian lagi. Saya ini sendiri dulu ya. Ayo orang ke dalam. Piye dong dia ini gendeng? Paham. Anu Bu, ternyata dengan aku buat milih joget. Nah. Kok malah milih joget dong kan ngendang ya, nah, yo, balik ini. Yo. Jupan. Terima kasih ya untuk hari ini. Sebelum pulang kita berdoa dulu. Duduk ya, udah. Ini apa? Ayo, nganu Bu. Ye, ngono Bu.
berdoa sih terus karena ide ya oke wes sudah dulu sebelum pulang mari kita berdoa menunaikan dan kita masing-masing berdoa di sana. Udah ada baca diri. Yuk. Wes ya ayo so. Yuk. Masuk. Anu Bu ya mohon di anu soalnya rada tren. Oh iya ya wes saya kita pulang dulu ya. Yuk. Yuk. Ayo. Wangi kamu pulang sama siapa? Bawa sepeda Bu. Oh bawa sepeda. Oh iya wes hati-hati ya Lekno. Dikarin. Apa? Ayo masker ntar balik. Alah dia mana mending aku. Jangan mentok dek. Ayo toh dek. Lah mau iki wong kowe ora go sepeda katene ngeterne aku balik bareng lah. Alah ya wes dek. Maskeran tak pulang dhisik. Karepmu Maskeran pulang dhisik dek. serahmu. Kalian langsung sama siapa? Dewean kalau yo mau. Bareng bisa aja dah. Enggak apa-apa ta Bu. Enggak apa-apa, bisa Enggak malan. Enggak. Ayo wes, pulang sama Benita. Makasih ya, Bu. Ya. Ah, ini kayak akhirnya rasto prai dah. Nah, dangi kok gini. Mau pedes imunisasi aman ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telepon KDI. Ora bisa, ora diangkat apa dibales sih? Apa telepon neh? Kok rumangsaku. Kok tiba enak pegawaian liyane. Ngapunten, Pak. HP ini teng griya mboten. Masalah iki nganu, Pak. Gak ada sederek sih. Gua nggak mau ngewangi. Biasa ya HP bisa nih. Salah jero barang. Bolen nek kono lah HP-mu iki. Mantep Pak. HP iki penting disai. Kok iso ora ngangkat belas. Karepmu piye jemarak nek wong esmoni ya. Anu, Pak. Es campur lo enak. Kok iso es campur iki lho. Aku ora guyon rene iki. Nggih. Kok yak-yakan karepe dhewe. Rene iki mau tujuan kowe nek mek sitok. Aku pada kepikiran nek karo omongane anakku iki. Kok iso-isone lho ngomong seneng karo awakmu. Oh, Jojo iki kok awakmu ya seneng karo anakku. Dok Nisa bejo ngoten. Lah ya kuwi, kok iso Nisa ngomong seneng nek awakmu lho. Lah nek nggih ngoten pripun panjenengan? Pesenku saiki siji ngene. Awakmu sik gelem melok buruh karo aku. Apa ngedoi anakku? Tak kei pilihan awakmu. Iya nih. Pripun to? Kok ngoten to, Pak? Ya intine ngono kuwi. Gelem ra gelem pikiran. Intine dono anakku. Urusanku akeh saiki. Ora gur ngurusi awakmu tok. Yo wis ngono ae. Assalamualaikum. Pak. Pak. Waalaikumsalam. Piye to Pak Medi ki mau? Kok iso ngono to? Ya pegawai iki yang ya butuh bahagia bareng loh mangsane. Kok iso egois ngono dadi wong. Ya urung kenal malah wis diputusi iki.
Halo. Kenapa, Mas? Duk Nisa. Iya Mas Tivi. Kok kenal bisa? Iki ngono nganu Dik Nisa anake juragane Mas e. Alah, lah ini saya guru nari ya, Mas. Iya Mas, Nisa itu muridku nari. Lek Karin iki adikku, Dek. Wah, dia Damian dong hari Iya. ini. Ayo mampir sini. Ning. Kayaknya nggak usah deh Mas, aku langsung aja wis sore golek bapakku. Oh, ngono. Hati-hati ya. Iya, aku di sini Mas. Makasih ya, Bu. Iya. Lu mau kok iso diterne? Lah wong pengen ngeterne aku dhewe ya. Mau jajal pacar zaman ya beli saya mas ya. Alah, ngomong apa? Dulu kono. Asik, mas pacar guruku rek. Udah jadi panganan mas ya. Oh,